Pak Edi Prayitno karo Pak Agung. Kok kenalke aku? Iki lho mikir Kok kenalke aku lho? Lah nyapa? Wong Edi kena kancaku. Lho. Mosok Lho, kepala kepan Pak Edi kancaku mulai cilik nang ndi? ning sekolahan. Oh, Tahu sekolah bareng karo aku? Lho, nanti sekolah to? Apa? Nanti sekolah? Ora. Lho. Lah sapa sing bareng? Dodol kacang nang sekolahan. Walah, teng sekolahan bakul kacang. Rasa nesu. Ya ora nesu ngono, masa aku ora tau sekolah. Wong ditakoni diwangsuli. Kepengin weruh dene. Siapa? Sing pundi? Pak Edi Sing Pak pundi? Edi sing. Ayo, sing ndi? Nek pancen kanca sekolah kudu kenal. Sing ndi? Ayo. Mripate wis piteng. Coba sing namine Pak Edi ngadeg Pak. Lho. Ah. Lah nyapa perintah Pak Edi? Jenenge ora-ora. Ben ngerti kabeh maksudnya. Iya.